Teman-teman beberapa tunggu. Di hari kalangan barken talu puniko kendingkas semanggaken. Yuk, yuk. A, E, A, E, A, E, A, E. Yuk, A, E. Yuk. Wis, antemi. Wis. Huk. Tuh tak gentak. Eh, eh. Yuk, yuk. Wis Mas, wis sakake Mas. Wis tuwek-tuwek omahe adoh kaya iso diprekotroi. Oh. Ngapa adoh blayu? Lah mati. Piye to ki?
tekan mic yo ketok nek kredit e. Cek. Cek cek. Mati, Mas. Nek nguripke piye? Aja tunyuk. Sakno. Kowe lako mlayu rono. Oh, wis ngerti nek aku mbok arane tuwek, harga diriku jatuh. Kok iso harga dirimu jatuh iki lho? Mbok arane tuwek iku piye? Lho nguntuk kowe urung tukul. Lah del. Ora perkara urung tukul. Piye? Aku ngarani kowe tuwek. Heeh. Wajahmu iku lho Apa? kaya wirunan jarik ya. Wirunan untuk bosok lho. Lah, Iki apa? kluntung. La ilaha illallah. Tak kira wirunan jarik kok tekan rai. Kudune kowe dina iki ku seneng Kok iso seneng pentas ning desa Pasurungan. Dadi, Pasurungan gundulmu atos ngono. Eh. Pasuruan. aku mau dikandani Pasurungan. lho. Surungan gundulmu pasuruan. Mm-mm. Pasuruan. Aku malah wedi aku. Lah kok wedi nggih? Lah aku ndelok cangkemmu kaya begenggek ra payu. Cangkemmu dhewe lambe kaya begeger payu ya Ayo, wong mbok biasa. ben kowe cecak. Kok cetong no. Wah, aku gak iso kulino nggo ning Jakarta e. Pentas ning gone dalemipun iki sing ketuane sapa iki? Iki ketuane Bapak Susilo. Ah, dudu Sapa? anake sapa iku jenenge? Anake lek ra salah jenenge Rasa Alah. Ra tak idoni raimu. Walah, Oke, omong kok. jengene ora ngerti kok. Wis pokoke aku ngerti ku Adit ngono lho. Dudu, Adit, dudu Adit, sapa? kencis. Sapa? Kencis. Aduh Allah, ya Allah, ku si jeneng Loh. kaya kencis. Asma Kinaryo Jopo nama membawa dua. Insya Allah barongan Sekar Kusumo Jomojaya ya. Wong tuwa matane kira kok. Sekar Kusuma Wijaya. Heeh, nek dipimpin karo kencis insya Allah payune iki luar biasa. Ana dasare lho Loh, kudune. Asma Kinaryo Jopo nama membawa doa. Kowe ameh ngartekno jeneng kencis. Lho, Ah, rupamu kaya bekecot kae. heeh. Kowe meh ngudat jenenge kencis. Heeh. Oh ngono, asma Kinarya Japa. Lho jelas bapake Santoso ketika Santoso gundulmu atos. Susila. Bapak Susilo Ah. ketika oh iya karo aduh Kok sohihe lho. iku lho andom katresnan iki lho Lah ya jono hohihe. ning desaku oh iya Ngono, Ngono. nek kene beda ya. sehingga metu karo iku mu Adit ning Adit iki dengene iku kurang apik digenti kencis Masyarakat. Asma Kinarya Joko Joko. nama membawa doa. Aja sampe salah, aja sampe kleru iso mudar jenenge. Purwodadi kotane nggih. Sing dadi nyatane Upamane kleru. jeblok cangkemku sak protol untune. Untuk garek loro iki. Kok tak jeblok iki piye? Gak malah apik nek untuk untak julukan anyar. Apa? Dagelan metik Lho kok iso tanpa gigi. wong kowe mau mangan daging ya bingung kok iso mangsaku mangan daging niku Bu. Wong niku kan disogati sembuh ra kalir. Enek daginge. Lho 15 menit ora kolu-kolu nyapa nggih. Apa sing sentimen ya bojone sapa mau? Anu Mbak Ning. Mbak Ning. Heeh. Apa tempoh aku disogati apa jemur rica-rica. Lah ya ana daging lho. Tak cokot termas aku daging jebul dudu. Apa? Laos. Reti nek ususku panunen mbok piye? Oke yo gragas. Ning. Upeh aku mbok kei laos. Oh ngancen jenenge wong masakanku ya ana laos diati-ati lek endahar lek maem. Ning aku percaya apa Mbak Ning iki pesone lho landepe kok sakpore. Lho ya jelas no kok iso tak landep. Lho, apa sebabnya karo kandhet tak titeni? Titeninan. Eling ngiris semangka le tipis-tipis. Sorry Ning. Iku ngono kok iso. Iku tipis-tipis iki kancane akeh. Didum ben rata ben oleh kabeh. Nek dikei glondongan malah jego muleh. Lah iya
wis roh nek kelakuanmu ya nggaweni mulih mengkono kok. Ora Kencis. Kencis Saka tembung. saka tembung ken karo cis. Artine apa? Ken saka tembung kendalikan hawa nafsumu. Oh iya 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 iya. Malidunaka ka annaka taisu abada wa maliyakhirotika ka annaka tamutu koda. Apa ana koda-koda barang iki? Ora mudeng pakanane wa asu kok. Iwak asu wong kowe ndene yo njaluk Aku njaluk tanggo tombo gatel. mbok gatel kok rong piring. Marine kudune 3 piring. Dadi menungsa urip, contone didikane panjenenganipun Buning melawan Pak sapa mau? Kok ana melawan ning rumah Piala Dunia apa piye? Bojone Pak sapa mau? Ah, Pak Susilo. Pak Susilo. Didik anake iki kon ngendhalekno hawa nafsune. Oh, ngono ya ya. Kan sing kencis denom. Aja sok ngumbar hawa nafsu. Aja. Apa meneh jaman saiki? Zaman saiki Sembarang digital, lewat HP kena delok sing sembarang ngono lah. Ngono to ya. apa meneh aja mengenal. Heeh. Jan situs siji iki. Apa iku? X apa ngono lho. Sing guyu banter dhewe kakean delok iki. Situsnya sapa iki? Situsnya cakir sing Iki lho, dut iki. Coba XNX. Astagfirullahaladzim. Hobi ya hobi. Hobi. Tapi dek ngenane aku kon ngeterno kliwon. Kok ngono? Hari kon tuku linjeri cak anjen ora camot. Ana linjeri kok semono gedene. Zaman saiki karena teknologi yang canggih. Iya. Tapi kudu wong tua iki bener-bener iso ndidik anake. Kudu hati-hati. Aja sampe nyekel situs-situs yang ora bener. Aja sampe. Nah. Ya iku contoh yang jelek. Kendalikan hawa nafsumu ikmaliduna kakak anak itu suabata wa maliyakiro to kakak anak katamu toga nyambut gawe seolah-olah kowe urip selawase ning ngamalan ngibadah seakan-akan besok bakal mati. Oh ngono ya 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 ngerti. Pondok le. Iso pinter nek pondok. Murid Azhari pati le. Muridé sapa? Azhari. Lho, Azhari merkosa muridé. iki muridé melu guyu iki. Gendeng iki. Azhari iki guru sing merkosa muridé. Ayo aku melu telu. Tak kira temenanan gawe panutan beberane melu telu iki. Sing penting rak mondok. Mondok iki mondok ning ndi? Gayamu. Tebu ireng le 7 tahun. Lah mondok. Gak dodol es. Mondok iki sekolah ngaji kok yakin lho. Lah tau ngaji ya. Lah mondok le Jatimur. Wih ning ndi? Sasi 4 juta. Alah melarat iku. Lho kok iso melarat 4 juta le. IV. Alah. Mondok sasi 4 juta kok sombong. Lah kowe tau mondok bayar piro? Mondok seminggu 37 juta. Mondok 37 juta iki ning ndi? Lho temenan aku mondok 37 juta seminggu. Ning ndi? Rumah sakit Islam. Iku jenenge meh bokok. Lah iya aku operasi winginane. Allah, gayamu. Kencis mau lho dibarke, Lah kan iya. karo cis. Kendalikan hawa nafsumu. Nek wis iku metune cis, aja seneng cis. Wong iku tua-tua ora iso dige panutan. Cis iki artine apa aja sing mak? Cis itu adalah celah iman dan sosial. Allah, dewas pikiranku sing ora-ora. Jebule celah iman dan Sosial. Cah nom iki kudune nggih celah iman dan sosial. Iya. Gelem dono weweh, gelem ngamal tumrap sepadha-padha. Iya, bener. Al imanu mahalul khotok wani siam. Lho iki anake sapa iki? Kok iso ngurmati bocah barang iki lho. Lah iya, Saya ku mau celah iman iman. dan sosial. Menungso urip iki kudune gelem sosial aja kalah karo kewan. Ora iso nek menungso tetep menang nek karo kewan. Alah sosial iki akeh kewane. Ora iso ya akeh menungso kok. Menungso iki akeh hawa nafsune, akeh ngamuke, ning nek kewan iki akeh sabare. Kok iso? Contone, aku nang omah nduwe sapi loro. Sapi loro. Sapi perah. Iya. Aku angger teko barongan utawa ngetoprak campur sari. Iya. Pajar njujuk ning sapi wedok. Le. Sususene sapi iki tak plototi, tak peresi. Iya. Sapi lanang meneng ae. Oh iya, meneng. Sabar. Iya, sabar iku jos anjen niku. Jajal aku ngesuk tak njujuk omam. Susune bojomu tak plototi piye? Piye? Aku durung melotot. Nesu to?
Ora nesu piye tak gandhen ndasmu kowe. Berarti kowe Bojor diplotot-plotot. berarti kowe sabar karo kewan nyatane sapi susune tak plototi meneng ae, bojomu susune tak plotot tok ngamuk lah apa? Cekan ning kene lho lah. Nesu. Padhae kowe lho, padhae ora ana regane. Ijek aji kewan karo Ora menungso. iso. Ora iso. Aji aku. Aji kewan. Contone kowe ngene iki kowe esuk. Iya to? Ana wedhus, gendhenga taleni ndase, gawa ring pasar. Dinyang wong pira? paling ora 3 juta atau 4 juta. Lah, saiki sesuk, engko esuk, maratuamu tangi turu, ndase taleni geret ning pasar. Ana wong ngenyang ora? Yo darane wong ngemis. Lah iya, iku jaji kewan, asale bojoku ndok plototi. Ono nek malah aku bukan nuntun maratuaku ya. Are maratuanem ngene. Ora apa-apa, maratuaku ngene iki malah dadi suksesku lan dadi sugihku. Ora ana mah. Nyun sewu maratuaku dhewe kok. Kok iso maratuaku ngene? Maratuaku kan pincang ngene. Angger bar udan pisanan rendengan. Iya. Disewa tanggaku sedina 80.000. Walah ala tenan ojo apa bisnis apa iki? Maratuaku pincang angger bar udan rendengan disewa tanggaku sedina setengah dina malah 80.000. Loh, aku tak melu bisnis ngono. ora iso nek kowe. Apa njek iku? Bojoku kan disewa. Kon mlakune Tegal ngene, mburi terus diuri jagung. Gundulmu atos ngono. Ono ngene kok iso terus diuri jagung. Ah maratuaku dhewe kok. Kok nandur jagung ngomong ngamu koyo ngene iki bengi iki. Iku mau kencis wis ya? Wis ya mau kencis. Ning aku seneng kok. Senenge piye? Karo Mbak Mbak Ning. karo Pak Susilo. Pak Susilo. Wah ngene iki gebiakan iki ora denger kowe. Walah wis nyar-nyar sarsor. Sarsor ning sayang sithik. Apa nggih? Wah aku makan pipis. Kamar mandi ana kancinge. Aku kan ape nguyah. Delalah ana lecek totok-totok. Iya. Bingung piye iku nguyah, piye iku nyekel lawang. Terus Dagelang ora kurang akal aja. lha iya no. Piye Sikil tak angkat tutup lawang, aku tos nguyah. Jadi kaya anjing kencing aku. Kaya kirek nguyah. Ngono kok sing siji nang kalawang, Siji cekel to nguyah ngene. Lah piye wong ana totok-totok? kowe aja ngisin-ngisini Pak Susilo. Kok ngono? Elek-elek ngene iki awake dhewe diundang ngene wis matur nuwun. Yo matur nuwun ah. Kowe reti piyantune Pak Susilo wonge kaya piye? Lah susi yo ngerti kok. Jenenge niki sing jenenge Lho ya kandhan iki. Napa Pak? Nggih. matur nuwun Pak. Nggih. Ngene iki amal sing luar biasa. Iya, Pak matur nuwun nggih Pak. Besok kena takui mbok bayar Bank Mekar. Lho. Ngisin-ngisini ya Allah Gusti dagelan kondang di Bank Mekar barang lho. Lho, ketoke dagelan kondang wong iki sanang sawang sinawang. Allah Allah. Ngene iki sesuk Bank Mekar. Senin WBRI, Selasa dep kolektor. Masa murah ngenes piye. Urip kok kowe kakean utang sih, Ndik. Alhamdulillah Bapak. Ndok jite. Alah palsu. Mosok lah. Jite palsu iki. Palsu. Lah payu. Palsu aja. Tuwa aja nyekeli dhuwit Nek palsu. aku ndek ngintuk informasi. Piye, Ndik? Sapa wonge sing nggawa dhuwit palsu bakal dicekel polisi dihukum. Ora sida, Ndik. Iya. Perkara dik 50 tok di penjara. Wis daklah wis. Iki matur nuwun karo Pak Susilo. Awake dhewe kan lagi sepisan ning kene, ya toh. Ben tepang warga masyarakat Pasuruan Kidul. Pasuruan Lor Ibu nggih. Pasuruan Lor kenalan. Kenalan. Lah kenalan piye? Maksudnya jenenge lho. Lah. Nama-nama. Bisa piye kowe? Wah iso no. Lah kenalan kowe sik. Iya aku sik kok kowe anggere nganut karo aku. Kenalan anggere ngomong ndak kena. Nggih, Bu. Nderek pitepangan nami kula Cak Din. Cak niku nek cara Surabaya Mas, Din niku tuwa. Dadi kula niku senengane ibu-ibu, mbak-mbak, Mas tuwa. Oh. Nggih, nami asli kula nggih menika Stefanus Alcantaro. Ya cek ah. Ana jeneng anek Titanus. Tetanus matamu suwek. Stefanus. Alah ya wong Jawa ya Titanus ngono ae. Tetanus gundulmu atos ngono kok penyakit tok masamu. Stefanus Alcantaro kula micil saking dusun Panjang, Bae Kudus Jawa Tengah Indonesia. Lho, wis tuwa berarti. Kok iso? Kudus sing Bae Kecamatan. kecamatan. Kecamatan Bae, desane Panjang. Bapak Ibu nek
dereng ngertos umpamane pengen dolan, dereng ngertos sinten to kepala desanipun Panjang nggih menika kula rakyatipun. Ada dua aja. Nggak mau saya ketika 2000. Nggih pira njen? 4.000. Sewu. Ya sithik akeh disyukuri nggih. Ya alhamdulillah kena tanggo tuku pampers anakku. Aku duwe pampers bekas. Mah. Ana teleke. Bekase marang tuaku. Ayo nggih kula saking Panjang, Bu. Kenalan ganti kowe. Jenengmu sapa, omahmu ndi, matine kapan ngono. Batok sisan Lah wis tuwek darah mati-mati. Aku ora iso mati. Ora iso. KTP ku wis umur hidup kok. La ilaha illallah. Jenengmu sapa Wong kenalan? aku wong anake Modin ya kudu. Lah ya anake Modin ya kenalan karo piye carane kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku izin apa? Wong kenalan. Aku izin lah wong semene ngingeti karo aku kabeh. Ora ngerti wancen sampean iki ning kene iki ditanggap arek kok malah jungkuk. Aku kan malu rumah saku iki sopo iki mau. Kok iso malu. Kono salam sik kowe wis salam. Tepangake nami kula Gembrik untuk lali aku Genjik. Nama lengkap Muhammad Abdul Genjik Yatekuluna. Rai kaya sambal buku kowe ya teku lunak. Katimbang kowe Apa? kaya kosokan WC. Ngono kan Stefanus. Titanus apa Titanus ya. Omahmu ndi? Kula mijil saking tlatah Kota Pati. Oh, Pati. Alamat wonten Kaliambo, Kecamatan Margorejo, Kabupaten Pati. Daleme Pati. Alhamdulillah kula duda. Nek menawa wonten rada elek-elekan kula nggih purun. Ijeh doyan? Ijeh doyan. Lah wong aku wong lanang ora doyan kuwi lho. Ijeh kuat. Lah yo ijeh wong aku nek kene kecewa kok. Kok iso? Aku nyenengi cah wedok ki emoh. Lho kok iso ku lho? Mulane aku njaluk tulung karo kowe. Aku kan kepengin omah-omah. Iya. Seneng karo bocah wedok. Iya. Nek bocah wedok iki ngenyek karo aku ngina karo aku tulung golekno wong pinter. Wong pinter sesuk Senin. Kowe ningen kowe esuk. Iya. Jam 7 ringgenku. Tak Terno nggone wong pinter. ning ndi? Sekolahan. Guru iku. Are wong pinter. Bacok malah maksud iku ora wong pinter guru ora. Apa? Wong tuwa. Wong tua. Lah wong tua kok sesuk Minggu ae ora sak Senin. Minggu. Rada awan ringgenku. Mara tuaku lho tuwek sampe mlaku sampe ngene. Iku malah Tuwek teman. iku wis stroke mah. Cek maksud iki dukun lho dukun. Alah wong dukun nek kok luru adoh-adoh. Elek-elek ngene iki tau duwe ngelmu. Mosok aku ora percaya ora yakin no. Alah. Lah kowe janji dukun ya dukun cabul. Makane wong orang itu jangan melihat dari sampulnya. Aku kepengin bocah wedok iku kan aku seneng. Iya. Ning bocah iku nolak mentah-mentah karo aku dinyek. Aja dukune siap harga diri seorang seniman. tak bantu. Tenan sapa ora? Iso. Mojo. Jenenge sapa sik? Jenenge iki anak galaksi. Ayo, anak galaksi. Nggih. Anak galaksi. Ya, tak warai ana japa mantrane. Tenan iso katet aku. Iso. Nganggo blangkonku apa blangkon? Aja blangkonku wae. Gocek. Blangkon mbok buka malah koyo katen bat. Katen bat semene iki kupinge sepira? Ngawur iki pusaka aja macem-macem kowe. Wong aku ora ngandel aku. Jenenge pusaka. Lambe emah. Pusaka. Pusaka. Niat ingsun. Aku lah. Lho, kono lho bal-balan ngono. Ya, tak. Iki japa mantrane ditutna. Joko mantra. Wis tuwa ora diisin. Lah kowe sing enom te padha ora denger isin. Kok iso? Aku anut iku. Kowe anut aku. Bocahe mesti katut. Iya. Oke. Niat ingsun. Aku gak niat. Lho. Ki kon nganut aku kok Aku gak niat to. kudu niat. Ngono.
Niat ingsun. Niat ingsun. Amat tekajiku. Amat tekajiku. Jaran gejeglong. Jarane picek kuwi ngono ae. Jalan alus-alus kok gejeglong iki. Wong Jalan saiki pembangunan iki wis alus lho, jalan kok jeglong iki lha apa? iki jenenge Japa Mantra, Jombo Eyel. Japa? Allah, niat ingsun. Niat ingsun. Amat tekajiku. Amat tekajiku. Jaran gejeglong. Heeh. Loh. Jaran geblegong. Ha. Geblegong. Geblegong. Ning pinggir laut. Waduh. Ning pinggir laut. Laut isine teri. Ndek ben mula. Tahu laut isine PK ora ono. Diayel meneh. Iki Japa Mantra. Japa Mantra. Laut isine teri. Isine teri. Jabang bayine ana galaksi. Jabang bayine ana galaksi. Ketut aku bengi iki. Ketut aku bengi iki. Wis. Hiu. Iku wis seneng aku. Apa piye? Sing seneng. Wis. Hiu. Terus iki amperno wonge. Des nek rene. Amper wonge. Iya. Bocah mesti katut. Katut. Omongan tak gugu lho. Iya. Bari amene iki bocah apa biasane liwat to. Ah, tak entenane mburi. Dopo le. Harga diri seorang seniman. Disiapno. Tenanan. Iki cai. Masuk ngene kok. Ya masuk. Iki pere anyar ta iki. Lah. Hop. Ada. Ngene. Aku nek ana wong wedok ngene iki penyakitku, Mat. Kuwi penyakit. Penyakit tembiyen, Nggih. Ketok omongi kok gak sawur ta iku. Aku nek guwoting karo wong iku aku. Wis melek tuwek, wedok antok iku. Kowe ku aja ngono. Lah Ya piye? toh, wong serik iku bakal nglirik, wong gedeng bakal nyanding. Masakno, Tak Cak. percaya. Diajeng garwanipun gagal. Lah, gah. Menika marang pun kakang diajeng emoh Emoh aku. anak. Kowe iki mbok yo ngaca. Kowe iki wis ora ganteng, iki wis tuwek. Mbok yo tobat. Kowe nek DC langsung wacakno Japa Mantra. Iya. Aku didemek kene malah sing keri kene yo. Langsung wacakno. Niat ingsun. Ngono. Ngono kok jare ame seneng aku. Donyane ki apa? Duitku piro? Saiki jare mbok keneng apa? Ayo penyakitmu. Aku gak wis ngomong, aku tresno padamu. Tapi aku tidak cinta sama kamu. Aja ngono. No, back. Niat ingsun. Aja sampe lalu. Bismillahirrahmanirrahim. Amel apa? Takon dosa kowe. Ora bakal mandi. Ora maju apa? Cinta ditolak dukun bertindak. Ora bakal mandi. Niat ingsun. Niat ingsun. Ora bakal mandi. Niat ingsun. Melok-melok iki lha apa? Ora bakal mandi, Mas. Loh, kene iki duwe ilmu dhuwur. Age, ben Bismillahirrahmanirrahim. Gablane pun mandeg. Dung aku ben mandi. Iya. Hop, titenono kowe. Aku ora mbok senengi, ora apa-apa. Walah. aku ora buta karo kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Mau piye? La ilaha illallah. Niat ingsun. Niat ingsun matek adiku Jarang geblegong. heeh. Jarang geblegong. Jaran geblegong. Geblegong sak pinggiring segara. Segara Isine. apa? Segara isine teri. Heeh. Loh, Segara isine teri. jabang bayine Jabang bayine. ana galaksi. Heeh. Loh, Anak galaksi ketut aku bengi iki. ketut aku bengi iki. Ho hihe. Oh iye. Iu, Tak iu. gentak gentung. Nah, wis. Amarga. Aku percaya karo kowe. Mas Genjer. Mandi. Ra aku tem merangsang. Mas Genjer.
ya Mas gendik-gendikan. Sing ganteng-ganteng dhewe Mas Genjing. Ganteng matam suwek ngono. Mas, gendong Mas. Medun. Jare kowe cinta padaku to Mas. Medun. Gendong Mas. Medun. Eh, Sabar yo Le. kene. Weri. Mas, aku cinta padamu. I love you too. Rai diobok-obok. Penak. Kaya kowe. Penake ta. Sayang. Halo Mas. Kliwat. Halo Mas. Kliwat. Liwat Mas. Diajem. Ala dalem kang Mas. Abote. Piye to Mas? Kuat ta ora to? Aku pengen nonton. Ora lah. Niat ingsun. Mas. Aku kok ngene. Penting ki dadi bocah kuwi. Kok ngene. Aja gatekno. Niat ingsun. Mata kajiku Saiki ndak gatelen. jaran kejeglong ning pinggir segara. Segara isine teri. Alah ora usum. Jabang bayine anak galaksi ketut aku bengi iki. Oh iya. Alah, sing penting kowe tresno karo aku. Cande. Alah. Jaluk babu ya. Ayo babu ya Mas. Babu Mas. Meneng ae kowe jaluk. Alah, wedok andiku. Kowe meneng ae jaluk adik ora. Aku mah karo kowe dandan ya. Iku cucu kaya do ngamuk mandi men. Iya. Kowe anak karo dandan ae sing ganteng. Bismillahirrahmanirrahim. Aku cinta padamu pokoke. Ayo. Ya Aku semoga lali. jaluk apa ae tak. Aku njaluk ngono Mas. Segara isine teri. Ora Cabang mesti. banyune galaksi kata Ya wis sembar aduh. Wes apa to? Kowe ra seneng aku. Ora. Lho kepiye kok iso mulah maleh? Seneng ambek kowe aku mah. Kowe seneng karo sapa? Karo iki? Heeh. Kowe iku sapa tak bojoku ki Mas Genjik. ora ngono. Lho cah iki ndak begenggek piye cah. Jare aku padamu, cintamu sekonyong-konyong kuat. Ngene sayang, Piye sayangku? aku tetep tanggung jawab. Heeh. Kowe nek ora gelem karo aku, kowe tak ijolno karo iki lho. Lho, kowe lila aku mbok ijolno. Oh, gak Ku aku ada. sing semak dompleng iso Jek. goyang ngebor. Jek. Aja ngono. Eling. Apa? Eling. Apa? Kowe didani iki jende wis di bojo. Ora ono. Ora, ade bojo aku. Ada Mas. bojo gak? Aku ade bojo. Modar ke Ora bongko. apa tanggung jawab. Bongko kowe. Aku ade bojo ya Mas. Telepono. Bojoku ki tak genjek ya. Wong aku Tak duwe bojo aku ya. Halo, selamat malam. Aja kondo rino sapa? Malah keliru malah Single posek. ya Mas. Aku single gak ada Halo. bojo, wis tenang ae. Bro, iki lho, Bro, bojomu digodhog genjik. Ora ono. Rene yo. Ojo kandel ya Mas. Ojo ngandel. Ya, oke. Wong kiri. Wis tak undangno bosok. Halo. Wis toto kene wong edan. Oh, enake ngene kok. Wis toto kene kok. Lah apa kok nek karo pacarku karo cintaku nek Apa karo iku? Wis bener ngono iku. Wis single ambek aku ah, Mas. Tuwek wayahe bongkok bengi-bengi kok yo. Mas, ganteng kene izin lah turu di ruang tukul kok. Ganteng apane rupa ngelaran kok ora karek ngono Ayo kok. sayang. Lho, kowe nek ngamuk-ngamuk karepmu piye? Kowe iku sapa? Karepmu piye? Aja ngamuk karo aku. Alah. Niat ingsun apa? Iki mesti goro-goro iki. Apa Iki Mas? gawakno oleh-oleh aku teko Singapura iki. Pegawene Singapura. pegawene ngedos rek. Paling tuku kono lho tuku toko sebelah. Heeh. Kaden ya. Alah. Iku duit. Nek cara kowe njupukno ning ATM paling lembaran, Heeh. aku njupuk kuwi kintalan duit. Lah aku lak pengen duit to Mas. Aku cinta pada Wes. suara genjik. Iki goro-goro iki. Cak Den. Iku. Oh coba dudono tak Den kok lho. Eh,
pesenane mimin kok pesenane mimin no. Duwe apa bakal kerupuk lah. Are duwe apa? Iki mesti gara-gara iki. Duwe Mas. Ora iso. Gara-gara iki to, Bu. Nggih. Ngaku-ngaku nek bojone iki ku jerodo. Ya sayang. Alah. Bulane kono. Eh, Ya aku sayang. Niat ingsun. alah ensun ra niat. Picek apa? Sing cetha ta, Den? Niat ingsun. Bola apa ya? Picek mataku. Sayangku. Sing cetha, Den. Kau matek ajiku. Wong serai sayang. Jaran kejeglong. Kejeglong. Segoro ning ndi iki? Seporo apa Demak apa Dosa. Semarang? Ora ada bakal mandi. Ora mandi, ki wong ora adus. Segoro isine teri. Jabang bayine sapa mau? Anak bojoku dhewe kok lali ya. Berno. Jabang bayine anak galaksi ketut aku bengi iki. Oh iya, oh iya. Berno. Anteno. Iya. Ojo gadekno. Udan. Alah, ora Mas mandi. Kentang. Alah telek. Mas. Telek. Kowe iki lho ganggu aku terus. Tuwek aneh wedokan kok. Eh, Aku kerja bojo, iki lho bojoku mbok anteng ra karuan. Iki gara-gara iki. Iki lho bojoku, bojo gagahe kaya ngene kok. Kaya kowe tuwek gering. Ora telek. gelem. Maaf Mas. Ora iso. Nahanana. Sing akeh Mas. Kok sik. Kowe nek ngene iki, kowe ngene iki bakal-bakal bojone nek aku nom bantel. Gara-gara iki yo. Ilang dak lah. Iki mang luru apa? Rugi dak lah. Kok sik. Iki mau Iki mau apa sih buah? Buh. jek. Nek Mas. kowe gelem dipek iki anakan celeng Ora iki. butuh aku karo Anakan kowe. babi iki gelem kowe. Ganteng kowe Mas. Lah yo. Gagah kowe Sik, kok Mas. kowe mau diapakno? Diibis-ibis Mas. Diibis-ibis. Heeh. Sik, ini wong loro. Ngene iki ya ora apik. Heeh. Kowe iki Aku iki jenenge mesti bojo. pagar makan larangan. Tanaman nek apik wong kowe kok larangan ngono kok. Lho, heeh. Sik, iki rumah saku bojoku iki mbok anggap piala dunia apa piye piala bergilir. Ki apa iki aku eneng-eneng. Sapa? Lah yo. Oh, promosi no kerupuk. Siapa kok promosi no kerupuk? Bakul kerupuk. Bakul kerupuk. Sik Mas. Monggo kerupuk rasa teri. Iki kerupuk rasa melon. Kerupuk rasa alpukat jus enak iki. Sing iki aku roh. Apa? Kerupuk rasa begenggek. Ning desaku abang ijo kuning iki kerupuk begenggek. Kok wedi, Eh, kok begenggek iku lho. Kerupuk kok wedi. Begenggek Iki kowe. kan promosi nang gone Mas Peri, Mbak Hawa. Apa jenenge Mas? Jenenge Nganu, apa mau? Apa Mas? Apa Mas? Duwange ndi? Lali aku. Jenenge apa tokone? Mas Peri pokoke. Pokoke Mas Peri. Heeh, kerupuke Mas Peri iki murah meriah. Nah, saiki ngene yo, Ana. Kowe ku ndek Iya. bojo. Aku tindih bojo Anci. Ayo mulane aja sok seneng macak kanggo wong umum. Heeh. Kanggo bojomu dhewe Nggih. ora usah mental-mental mergo kowe ndek bojo. Jagalah harga diri seorang wanita bahwasanya kamu sudah mempunyai seorang suami. Mempunyai. Apa? Kudu ngokno iso kanggo contoh. Ah. Ngene iki ya jenenge tontonan kudu dadi Tuntunan. tuntunan. Seperti iso dadi tantanan wong urip nang alam donya. Zaman saiki banyak godaan-godaan apalagi yang sudah berumah tangga. Itu biasanya wianan karo bojone wong, ya toh. Inbokan karo bojone kancane. Ana contone, Iki Mas. salah satu contoh yang Iki bojone patang iji yo. gak, nek iki ora ngono modele. Piye? Langsung parani ya Ndik ya. Suwen. Ngono Nggih. dadi tontonan iso dadi tontonan. Iki Muga-muga mergo warga wektu. masyarakat Ah. Pasuruan Lor tansah pinaringan rukun sedayanipun, Amin. lancar rezekinipun, sing penting niku sehat wal afiat.
insyaallah nek awak sehat mesti nikmat gitu. Yang penting pada malam hari ini Sekar Kusuma Wijaya tansah pinayungan karaharjan tebih saking balak Amin. caket dumateng ing rezeki. Amin. Mudah-mudahan laris. Amin. Muga-muga laris. Amin. Semakin meroket. Amin. Lan sedaya para pamirsa khususipun warga dusun Pasuruan Lor. Pasuruan Lor muga-muga dadosa dusun Baldaton Thaibaton Thaibaton. Warapun Gopur. Amin. Dusun Kantoto Titi Tentrem Tentrem. Raharjo kalis ing Sambikala. Amin. Gemah ripa. Jinang Murah sandang murah tangan. Nah, iki ngene Pak Susilo nganu pamundutan wonten lila dipun paringi. Nggih. Heeh. Lila Mas. Nah, wau Kang Hamenggo Gati Bapak Susilo request nggih. Niki paringi lila liyan nggih. Ben karo istilo Haji Lila. Nggih, spesial buat warga Pasuruan Lor, buat Dede Adi. Happy birthday Dede, semoga dapat hadiah anak yang sukses kedepannya. Amin. Sekar Kusuma Wijaya. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sing neksen lintang rembulan jarene tresnomu mung kanggo aku wis nganti kolong ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng wanita liya Sekar Kusuma Wijaya. ora ngira kowe medhot aline asmara Jangan loceh bojo loro meteng kabeh. tresnoku kan kala suci rabok cakep malah mbok Sini, sayang. Mas Ali opo pancen wis nasibku misahan marang sliramu Setiap aku jangkring hati nanging aku ra iso ngendali Kacar dumateng para bapak, para ibu. Masih bersama Sekar Kusuma Wijaya. Pada malam hari ini sediakan pementasan untuk Anda. Mugia panjenengan terhibur untuk pementasan Wijaya Kusuma Wijaya untuk Anda. Buat Dede Adi, sini sayangku. Ayo sini, gak apa-apa. Yo, hey, hey. Ayo sayang. Mari kau tunggu betapa satu tahun. Alhamdulillah.
kasih, mudah-mudahan adik-adik diberi panjang umur, tercapai apa yang dicita-citakan. Semoga kedepannya lebih baik, semoga lebih bahagia, lebih ceria, lebih sukses untuk segalanya. Semoga hari-hari kedepannya lebih cerah, bisa berbakti kepada orang lain, bisa berbakti kepada orang tuanya. Ya Allah, berikanlah kemudahan, berilah keindahan, berilah rezeki yang panjang. Doa semoga bahagia. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Selamat ulang tahun. Happy birthday. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Happy birthday. Masih tepuk tangannya meriah. Luar biasa. Ini yang terakhir, saya mohon sekali karena adik-adik sudah dilahirkan dididik menjadi seorang pemuda yang hebat, saya minta untuk bersujud sungkem ke bapak dan ibunya. Semoga Allah mengendaki, semoga adik-adik menjadi orang yang berguna bagi nusa dan bangsa. Sungkem karo bapak. Nah, salim, nah, minta maaf. Amin. Alhamdulillah. Acara selanjutnya, monggo. Sebentar, ini mungkin doa orang tua kepada sang putra tercinta. Monggo. Mugi-mugi Sekar Kusuma Wijaya saged dados kesenian ingkang asanti ngrembaka utawi lancar rezekinipun Dipun kebahagiaan. lan mugi-mugi putranipun Reza Aditya mugi-mugi dados anak ingkang soleh lan mugi-mugi dados berguna nusa dan bangsa. Amin, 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 amin. Moga sekolahnya juga tambah pinter dan tidak ada yang melarang kesenian itu sama berpendidikan di sekolah-sekolah. Ya, karena dengan ilmu hidup kita akan mudah, dengan seni hidup akan indah, dengan agama hidup akan terarah. Ya toh? Jadi Mas Adit walaupun masih muda sudah berkecimpung di dunia seni. Semoga dari semuanya warga masyarakat membuka tangan lebar-lebar untuk mendukung Mas Adit dalam berkesenian, kesenian barongan bernama Sekar Kusuma Wijaya. Sekali lagi matur sembah nuwun, kasih tepuk tangan yang meriah untuk keluarga Bapak Susilo. Matur sembah nuwun. Nggih. Sekar Kusuma Wijaya semoga semakin gumelar. Sekarang dipun lanjutaken lelagon, Mas Geno.